Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'aluma wa ta'liman nafa'u wa nafa'u dzakiratu wa tadhkiratu wa ibadah wa hatha ala tamassul bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalal ala al-khair bi wajhillah wa mardati wa qurbi wa thawabi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam Jalaluddin Ibnu Kamaluddin As-Suyuti rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa ilmi sa'ir salihin fi dhalil kitabih lebab al-hadis il-anqal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Saya memulai mengaji saya dengan menyebut nama Allah. Ar-Rahmani kang moho welas asih ing dalem dunya akhirat. Ar-Rahmani kang moho welas asih ing dalam dunia akhirat. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi maknanya yang biasa ngoten iki. Moho welas asih ing dalam dunia akhirat. Ar-Rahimi kang moho welas asih ing dalam akhirat bloko. Bedane nek Ar-Rahman niku belas kasihnya dunia akhirat, nek Ar-Rahim hanya di akhirat. Jadi Ar-Rahim itu khusus hanya untuk yang mukmin saja. Nanti di akhirat mendapat belas kasih Allah dengan cara dimasukkan ke dalam surga. Nah, semua kitab niku diawali dengan basmalah. Kitab diawali dengan bismillah. Masih napa sampai saat ini ulama-ulama kalau nulis kitab diawali dengan basmalah. Karena apa? Segala kebaikan kalau tidak diawali dengan basmalah kurang berkah. Terus ini tambah barokah diawali kali bismillah. Alhamdulillah utawi sekabehe puji. Alhamdulillah utawi sekabehe puji. Iku lillahi tetep kedue Allah. Alhamdulillah utawi kabeh puji iku lillahi tetep kedue Allah. Ar-Rahman Rabbil alamin. Alhamdulillah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Segala puji bagi Allah yang menjadi Tuhan semesta alam. Wal akibatu utawi pungkasan kang den puji. Wal akibatu utawi pungkasan kang den puji. Lil muttaqina iku tetep kedue wong-wong kang padha takwa. Lil muttaqina iku tetep kedue wong kang padha takwa. Akibat baik itu selalu milik orang-orang yang bertakwa. Dengan cara apa akibat baiknya? Masuk ke dalam surga. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wala udwana lan ora ana pengani ngoyo. Wala udwana lan ora ana pengani ngoyo, penganiayaan iku mujud. Wala udwanan orang permusuhan iku mujud. Illa ala zalimina angin ing atase wong kang padha zalim kabeh. Illa ala zalimina angin ing atase wong kang padha zalim kabeh. Titik.
Wassalatu utawi tambahi rahmat takdim. Nek ngriki as-salatu utawi rahmat takdim ngoten mawon. Wassalatu utawi rahmat keagungan rahmat takdim wa taslimu lan keselamatan ala khairi khalqihi iku muga tetep ing atase luwih baguse makhluke Allah. Ala khairi khalqi iku muga tetep ing atase luwih baguse makhluke Allah. Iku muga tetep ing atase luwih baguse makhluke Allah. Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Wa ala ali lan ing atase keluargane Nabi Muhammad. Wa ala ali lan ing atase keluargane Nabi Muhammad. Wa sahbi lan sahabate Nabi Muhammad. Ajma'ina halis kabehane. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Akibat baik itu adalah milik orang-orang muttaqin, orang-orang yang bertakwa, dengan cara dimasukkan ke dalam surga, dan tidak ada permusuhan nanti di akhirat masuk neraka illa ala dzalimin, kecuali atas orang-orang yang zalim. Orang enggak mau nyembah Allah niku zalim kepada dirinya sendiri. Wong awake niki wajib sujud kepada Allah kok mboten padha ambek ngelebokno awake dhewe ke dalam api neraka. Salawat dan salam semoga tercurah atas sebaik-baik makhluknya Allah, yaitu Nabi Muhammad SAW, dan semoga tercurah atas keluarga beliau dan sahabat beliau semuanya. Amma ba'du, anapun ing dalam sakwise basmalah hamdalah salawat wassalam. Amma ba'du, anapun ing dalam sakwise maca bismillah, hamdalah, salawat dan salam. Adapun setelah itu amma ba'du, anapun ing dalam sakwise kang sinebut ngoten nggih mboten menapa. Adapun setelah itu fa inni mongko sak temene ingsun. Fa inni mongko sak temene ingsun. Aratu iku ngarepaken sapa ingsun. An ajma'a ing yen to ngumpulaken sapa ingsun. Kitaban ing kitab lil akhbari ketu pira-pira hadis. Khabar bisa dikatakan khabar, bisa dikatakan hadis. Lil akhbari ketu pira-pira hadis an-nabawiyyati kang bangsa Nabi. An-nabawiyyati kang bangsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku ingin mengumpulkan sebuah kitab tentang hadis-hadisnya Nabi Muhammad SAW, wal athari lan pira-pira asar. Asar itu dawuhe Kanjeng Nabi yang dinukil oleh sahabat. Atharun nubuwah al marwiyati kang diriwayatake. Apa asar? Bi isnatin kelawan sanad silsilah. Bi sanatin kelawan sanad atau silsilah sahihin kang sahih. Sanad itu bisa dikatakan sahih nek apa? Orang-orang dari dulu, dari sahabat
setelah sahabat tabiin terus ini orang yang jujur dan hafalannya kuat. Nek sing nyeritakno niki tiyang sing jujur hafalannya kuat berarti hadisnya mapan kuat. Maka disebut hadis sahih. Tiyangnya jujur hafalannya di bawah level sahih, rodok lalian titik disebut napa? Hasan. Lah nek tiyang niku jujur tapi lalian. Kelira-keliru sing disampaikno niki dhaif. Nah, pembagian hadis wonten kathah. Teng kitab Baikunia niku wonten teman. Nek kedhik 30 pinten. Wasikin turkang pinrecaya. Wasikin kang pinrecaya bisa dipercaya. Dan metode saya dalam penyampaian hadis langsung matan, nggak pakai rawi an iki matan. Lalu tentang Sahih Bukhari, Sahih Muslim kan disebutkan dari ini dari sahabat yang namanya ini Rasulullah bersabda baru matan. Nah ini mboten langsung Rasulullah bersabda. Cekak dawa-dawa. Nanti ketahuan kita beda dosi kuwedhe. Wa tarahtu lan buang sapa ingsun al asani ta ing pira-pira isnad hadis. Rawi-rawine dibuang mboten disebut. Wa wada'tu lan nyelehake sapa ingsun. Saya meletakkan, memposisikan arba'ina ing 40 baban apane babe. Saya karang kitab ini dengan 40 bab hadis. Dalam setiap bab terdapat 10 hadis. Berarti 10 kali 4 pinten? 10 kali 4. 10 kali 40. Oh, 400. Ini 400 hadis, lumayan. 400 hadis. Arba'ina 40 baban. Oh, itu tulen nyelehake sapa ingsun arba'ina 40 baban apane bab. Setiap bab terdapat 10 hadis. Terus kitab ini saya beri nama apa? Wasamai tulan ngarani sapa ingsun. Ngekei jeneng sapa ingsun. Hu ing kitab Lubabul Hadis ing aran Lubabul Hadis. Aku beri kitab ini dengan nama Lubabul Hadis. Ya mudah-mudahan diberikan kuat sama Allah Subhanahu wa taala. Wa astainu lan nyuwun pitolong ingsun. Keliru nih tulisannya. Nyulung lak nyolong. Wa astainu lan nyuwun tolong utawa pitolong ingsun. Saya minta pertolongan. Billahi kelawan Allah. Sifat Allah al-azimi kang agung. Saya meminta pertolongan kepada Allah yang Maha Agung. Alal qaumi ing atase kaum al kafirina kang kafir kabeh. Al kafirina kang kafir kabeh. Aku minta pertolongan kepada Allah agar diberikan pertolongan atas orang-orang kafir. Al-babu utawi bab al-awal kang kawitan fi fadilatil ilmi iku tetep ing dalem nerangaken keutamaan ilmu. Bab yang pertama menjelaskan tentang keutamaan ilmu. Fi fadilatil ilmi iku tetep ing dalem nerangaken keutamaane ilmu.
wal ulama ilan ulama pira-pira wong kang alim. Wal ulama ilan pira-pira wong kang alim. Iku bab pertama. Al babu dari bab asani kang kaping 7 fi fadilati la ilaha illallah. Iku tetep ing dalam keutamaane kalimat la ilaha illallah. Al babu dari bab asali kang kaping 3 fi fadilati bismillahirrahmanirrahim. Iku tetep ing dalem nerangake keutamaane bismillahirrahmanirrahim. Al babu dari bab ar-rabi kang kaping 4 fi fadilati sholati iku tetep ing dalem nerangake keutamaane maca selawat. Masalahnya al-babu kan pun jelas nggih. Al-babu dari bab ar-rabi kaping apa ini seterusnya jadi mau 6 itu 8 fadilati itu tetap ing dalam keutamaannya mesti wonten ngoten. Dadi mboten bisa dimaknani malih syukur wonten maknane. Maca selawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-babu dari bab al-khamis kang kaping 5 fi fadilatil iman iku tetep ing dalam nerangake keutamaane iman. Al-babu dari bab as-sadis kang kaping 6 fi fadilatil wudu iku tetep ing dalam keutamaane wudu. Al-babu dari bab as-sabi kang kaping 7 fi fadilatis siwaki iku tetep ing dalam nerangake keutamaane siwak. Al-babu dari bab as-samin kang kaping 8 fi fadilati adani iku tetep ing dalam nerangake keutamaane adzan. Cek semangat ngen adzan, wudu cek semangat disebutaken satu persatu. Al-babu dari bab at-tasuk kang kaping 9 fi fadilatis sholatil jamaati. Iku ing dalem nerangake keutamaane salat jamaah. Mosok wonten adzan gak kelem teko. Makane foto ditulisaken hadis keutamaane salat jamaah, cek semangat, cek giat, cek kumregah. Al-babu dari bab al-asir kang kaping 10 fi fadilatil Jumat iku tetep nerangake ing dalam keutamaane salat Jumat. Cek semangat Jumatan malah turu. Semitan warung. Al-babu dari bab al-hadi asyara kang kaping 11 fi fadilatil masajid iku tetep ing dalam nerangaken keutamaane pira-pira masjid. Itikaf masjid komai Allah sapa wonge napa bertamu kepada Allah akan disuguhi dijamu oleh Allah Subhanahu wa taala, hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-babu dari bab asani asyara kang kaping 12 fi fadilatil amaim iki tetep ing dalem nerangake keutamaane pira-pira imamah udeng serban. Sing niki lho. Sing ngriki niku namine imamah. Nek sing tempundak namine rida. Niki keutamaane damel imamah. Iki kapan-kapan tak paringi. Wonten sanate. Kalau saking guru kula sampai Kanjeng Nabi niku kula diimamahi guru kula dipasangake. Sajane sunah ta niku Jumatan salat sunah. Kapan-kapan dilakukan. Kapan-kapan sajane secepatnya. Sunnah lapo isin sajane kan. Al-babu dari bab asalisa asyara kang kaping 13 ya niku. Fi fadilatis shaumi iki tetep ing dalem nerangake keutamaane poso. Barang siapa perutnya kosong oleh makanan-makanan maka akan dipenuhi oleh cahaya Allah Subhanahu wa taala. Hatinya bersih. Hatinya bersinar. Al-babu dari bab ar-rabi'ah syarang kaping 14 fi fadilatil faraidi. Itu tetap ing dalam nerangaken pira-pira ing dalam nerangaken kautamaane pira-pira penggawean fardu. Fardu sing wajib dilakoni wonten fardu ain wonten fardu kifayah. Al-babu dari bab al-khamisah kang kaping 15 fi fadilatis sunani. Iku tetep ing dalam nerangake keutamaane pira-pira penggawean sunnah.
Salat fardu kudu dilakoni zuhur. Islam niku isya lohor luhur isya subuh lohor asar maghrib. Islam rukun napa salat 5 waktu dilakukan. Terus marwatan apa? Sunnah qobliyah ba'diyah. Qobliyah zuhur 4, ba'diyah zuhur 4, qobliyah asar 4 rakaat, dua-dua qobliyah. Selene ngoten. Qobliyah subuh, bahkan bareng siapa salat sunnah qobliyah subuh, maka seakan-akan salat semalam penuh. Misalnya apa? Barang siapa berjamaah isya dan subuh, maka pahalanya seperti sholat semalam. Kata keutamaan. Terus al-babu dari bab as-sadis asara kang kaping 16 fi fadilati zakati. Iku tetep ing dalam nerangake keutamaane zakat. Anak kurun zakat jokone napa dunyane dijogo kali Allah. Mboten dicolong maling, mboten dicolong tikus macam-macam. Al-babu dari bab as-sabi asar kang kaping 17 fi fadilatis shadaqati iki tetep ing dalem nerangaken keutamaane sedekah. Yang nek senengane sedekah diparingi rezeki kathah kali Allah. Karena Allah menitipkan sebagai hamba yang miskin-miskin, rezekinya dititipkan kepada piyambake. Cek loman. Terus rezeki Allah tambah kathah. Sing miskin jek kebagi. Tapi nek pelit medit, maka rezeki sing kathah akan dipindahkan kepada orang lain sing loman. Supaya orang-orang yang miskin dapat kebagian. Makanya sampean loman insyaallah tambah diteruskan. Diberi semakin banyak Allah. Al-babu tawi bab as-samina asyar kang kaping 18 fi fadilatis salami. Iki tetep ing dalam menerangake keutamaane salam. Mestine wong Islam ketemu wong Islam salam. Assalamualaikum. Mosok ketemu nang dalan dinding ngaten kae. Ya ding tadi salam kan. Woi ngaten. Salam iki termasuk nyopong gitu ngomong. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Muga-muga sama selamat yo, sama-sama yo, muga-muga selamat. Gak kecelakaan, gak loro, gak greges. Al-babu ta'i bab atas ya asal kami 11. Fi fadilati du'a iku tetep ing dalem nerangaken donga. Donga dok njaluk sakjane Allah. Menungso niku dijaluki sesuai bosen tapi nek Allah mboten bakal bosen. Al-babu ta'i bab al-isyruna kang nomor 20 fi fadilatil istighfar iku tetep ing dalem nerangaken keutamaan istighfar. Yang nek gak ada dosa berhak masuk neraka. Tapi nek istighfar terus dosane mboten enten. Masuk mlebu neraka. Langsung mlebu swarga. Al-babu tawi bab al-hadi kang nomor 1 wal isyruna 60 fi fadilati dzikrillah itu tetep ing dalem nerangaken keutamaane zikir marang Allah. Barang siapa menyebut namaku, aku akan ingat padanya. Barang siapa ingat padaku, aku akan mengingatnya. Diingat Allah berarti ditolong oleh Allah SWT. Barang siapa menolong agama Allah, maka Allah akan menolong orang tersebut. Al-babu dari bab as-tsani kang kaping 20 fi fadilati tasbih kita tetep menerangkan keutamaan maca tasbih. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Niku pahalae ngebai bumi sampai langit pisan. Subhanallah. Alhamdulillah niku pahalane ngebai timbangan amal. Niku nek pisan niku malih ping kathah. Nek wong Islam niku pahalane akeh mestine dosane kalah akeh. Kalih pahala. Akhire dosane ditambeli kalih pahala. Dosa sak tumpuk diijoli kali ganjaran sak tumpuk. Cek napa kosong-kosong. Kayak utang ya. Utang sak gelas dibayar sak gelas. Akhirnya mergo yang ibadah niku dilipat gandakan, pahala lebih banyak daripada dosa. Nah, dosa mboten dilipat gandakan. Makanya mesti wonten susuke. Nggih, wonten lebih ini. Ini nah, ternyata ono lebih ketika ditimbang abotan sing akhirnya mlebu swarga. Kan itu apa ini?
Jangan meremehkan kebaikan walaupun sedikit. Banyak orang yang menyesal ketika di akhirat, ketika ia ingat bahwa di dunia ada waktu-waktu yang nganggur, gak tahu wiritan, gak tahu ibadah, menyesal, nangis. Al-babu tawi pasana sifati tasbih al-babu tawi pasalisu kang kaping 320 fi fadilati taubati itu tetap menerangkan ing dalam keutamaan taubat. At-taibu kaman la dan balah. Orang yang taubat seperti tidak memiliki dosa sama sekali. Al-babu tawi bab arabi kang nomor 420 fi fadilatil fuqara itu tetap menerangkan ing dalam keutamaan orang fakir. Pira-pira wong fakir. Kehebatan fakir. Masa melarat hebat. Orang miskin itu di dunia punya kekuasaan apa bukan? Bukan. Nah orang kaya besok di akhirat dibalik. Orang miskin diberi kekuasaan, orang kaya tidak, karena kekuasaannya sudah diambil di dunia. Di akhirat tidak dapat jatah. Akhirnya yang si miskin di akhirat punya kekuasaan. Dia diberikan kekuasaan oleh Allah untuk mensyafaati orang-orang yang pernah menolong dia. Makanya orang miskin sama tolong. Nanti dia di akhirat punya kekuasaan akan menolong sampai. Lalu jaluk balasan tentu, orang miskin balas nopo mangan kangelan. Lalu berharap balasan orang miskin di dunia iso balas nopo. Mangan kangelan, tuku kelambi kangelan, bayar listrik kangelan. Sampe tulung, sampe ditungakno. Tungone mandi tadi sukses. Muga-muga sugih. Wis kasih melarat wis. Al-babu dari bab al-khamis sukang nomor 59 fi fadilatin nikah itu tetap menerangkan yang dalam keutamaane nikah. Nikah ganjarane wae nyawang bojo ganjaran jumpa bojo ganjaran. Nek pacaran dosa nyawang, dosa nyekel, dosa ngambung, dosa goncet, dosa. Salbi bareng dosa. Tapi nek bojone ganjaran kabeh. Al-babu dari bab as-sadis yang nomor 60 fi tasdidiz zina itu tetap ing dalam ngeras zina. Sedereng. Diabotnone zina. Artinya zina niku dosane gedhe. Mangkane hukumane nopo dipendhem sak menten diantemi watu sak menten sampai mati. Tak loro kabeh. Pak nggih wong nalikane zina rasane enak kabeh. Nggih. Makane hukumane loro kabeh diantemi watu. Cek seimbang. Wong enake gak halal. Beda nek nikah. Nek nikah halal. Halal enak berpahala. Maka segeralah nikah. Al-babu dari bab as-sadis yang nomor 20 fi tasdidiz zina. Al-babu as-sabi yang nomor 7 wali zina 60 fi tasdidil liwat ing dalam nerangake oleh diabotakene liwat niku bersetubuh lewat dubur. Itu so gede nih bagi seorang wanita penghinaan. Makanya mboten asal menyetubuhi lewat anus, karena anus bukan tempatnya untuk bersetubuh. Anus niku usus niku. Usus dari perut terus proses makanan terus keluar lewat anus niku usus. Ketika usus niki disetubuhi teleponi barang sing kasar bisa robek. Nek robek ya nopo? Bahaya. Kadek ususnya robek nambale angel. Disilet, dibedak, dijahit. Nah, tapi lah nek misfe vagina niku memang sudah didesain oleh Allah untuk berhubungan dewasa. Walaupun sehari berapa kali, asalkan dengan cara yang halal, insya Allah tidak menimbulkan penyakit dan kuat berpahala. Betul bakal rusak. Ciptaan Allah, ciptaan manusia moro bujet kabeh. Ngaji niki ngaji enggak pengen bahas corok-corok tapi karena ngaji. Al-babu tawi bab asamir kang nomor 8 wal isra 60 fi man isyur bil khamri. Iku tetep ing dalam nyegah ngombe khamr. Akal niku anugerah dari Allah.
bedane menungso kali wedhus mergo wonten akale. Nggih. Bedane menungso kali sapi mergo ana akale. Lan akale rusak apa bedane kali wedhus? Apa bedane karo sapi? Makanya agama sangat menjaga akal, ngombe arak, ekstasi, ana kok obat-obatan terlarang mboten asal. Al-babu tawi bab atas kang nomor 980 fi fadilatir rami kita tetap nerangaken ing dalam keutamaane memanah. Sampeyan harus belajar memanah, latihan untuk siap-siap. Bukan kok menantang perang, tapi kalau diserang kita siap. Untuk menjaga negara, untuk menjaga agama harus siap. Nek sampean latihan nembak satu peluru pinten larang peluru. Mungkin kita nggak boleh megang kalau nggak punya suratnya nggak larang. Atau nggak tadi polisi nggak iso. Makanya paling mudah latihan mana? Nggak dewi toko pring ambek tali pun sakit. Pucuke dikei paku. Tapi ojo temen mana wong latihan wit gedang utawa napa. Tawa tumbas wonten. Sasarane nggih wonten. Dijual. Bahkan termasuk cabang olahraga. Al-babu tawi bab as-salasuna kang nomor 30 fi fadilati birrul walidain. Itu tetep ing dalem nerangaken keutamaane birrul walidain. Yang birrul walidain iki insyaallah sukses dunia akhirat. Ada dosa sing siksane sejak di dunia wis disiksa. Napa niku? Hukukul walidain kali zina. Iku sejak di dunia sudah disiksa. Makanya ojo ngelakno wong. Al-babu tawi bab al-hadi kang nomor 130 fi fadilati haqqil auladi. Iku tetep nerangaken ing dalam keutamaane hake pira-pira anak. Ada anak niku hake anak napa digolekno ibu sing apik, cek iso ngomong, cek iso didik. Nah, dikai jeneng sing apik, dikai panganan sing halal, diulang maca Quran kali nulis. Ngoten. Niku hak-hake anak. Al-babu tawi bab asani kan nomor 230 fi fadilati tawadui. Iku tetep nerangaken ing dalam keutamaane tawadhu. Andap asar. Napa rendah hati napa rendah diri? Rendah hati. Rendah diri ngono. Hina. No? Minder. Rendah hati. Tawadhu. Al-babu tawi bab asali kang nomor 330 fi fadilati syukuti iku tetep ing dalam nerangaken keutamaane menang. Menang niku selamat. Wong nek akeh ngomong rawan bahaya. Sing ngomongnya elek, ngomongnya elek. Akhire sing diomongi muring diajar. Menang insyaallah selamat. Tapi ketika kita harus bicara tidak boleh diam. Ono kemungkaran harus bicara, enggak boleh diam. Menang tambah dosa. Yang dua ilmu gak gelem ngomong, gak gelem nyampein ilmu itu dosa. Jadi ada saat kita bicara, ada saat kita diam. Diam itu bersahaja. Al-babu tawi bab arabi kang nomor 14 130 fi man il akli ing dalam nyegah mangan wa naumilan turu warahatilan nganggur. Oh, dipojokaken mangan aja akan turu. Aja akan nganggur. Hidup adalah perjuangan tanpa henti. Fastabiqul khairat. Al-babu tawi bab al-khamsi kang nomor 15 30 fi man iddahki ing dalam ngelarang guyu cekakaan. Dadekno ati atos. Nek dirimo muring gak terimoan gara-gara kakean guyon bekejekan. Al-babu tawi bab as-sadis kang nomor 16 fi fadilati iyadatil maridi ing dalam nerangaken keutamaane nyambangi wong kang loro. Sing mboten kena corona ya. Wis disambangi teko doan. Sambangi teko doan. Sama nang ndi nang omah sik aja metu sik. Nang ngarepe lawang tak teri beras 10 kilo. Kayak isolasi mandi. Ojo beras ora kowe juga rusak wis dengan nang ngarep tak tekono. Nyambangi. Al-babu tawi bab as-sabi kang nomor 30 fi fadilati dzikril mauti ing dalam nerangaken keutamaane eling mati cek sergep ibadah.
Wong kula jamin nek tuwek tobat, pirang-pirang wong durung tuwek mati, pirang-pirang bayi wis mati, teng kandungan wis mati. Makane tobat gak oleh ditunda. Al-babu tawi samin kang nomor 8 wa salsulan 30 fi fadilatil qabri ing dalam nerangaken keutamaan kuburan. Kuburan yo opo kuburan iku. Wa awalilan pira-pira kegawatane al-qabr menakutkan. Makane sadari mati nopo siap-siap kuburane cek padang opo maca Quran ilmune sing kathah. Cek nopo ilmu nanti di alam kubur dibentukkan bentuk yang menyenangkan yang menemani dia sehingga tidak terasa. Nopo seneng karo ternyata tiba-tiba sudah kiamat. Gak kerasa. Al-babu dari bab atas nomor 9 30